dimaafkan. Semuanya siap, gerak, lencang depan, gerak. Tegak, gerak. Hormat pada tamu, gerak. Sugeng rawuh para tamu, para mirsa ingkang wonten mriki, monggo sarengan suka gembira sedaya, monggo sarengan suka wonten ing mriki. Sugeng rawuh. Semuanya hadap muka, gerak. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil wilahi sholata daimatan bidawami mulkilahi.
Ku proseswa iki kumpulan jangan pulau mateke 18 Agustus diresmekake Mitra Muda jenenge sing tak suwun madhep selawase aja pisan disenake Mitra Muda iki jenenge kudu Muda iki kumpulan pemuda manut agama Islam dadi pedoman sejaturun Nabi Muhammad Gusti Rasule kitab Quran panutane umat Islam wajibane derek kang dadi perintahe Ayo para kanca mitra muda rupane putih ireng enajan rupa putih ireng mitra muda akeh wong seneng semuanya hadap kanan gerak. Ayo para kanca mitra muda kita manunggala sebab waktu iki mitra muda tinggo kesedihan. Semuanya hadap kanan gerak. Bondo bisa ente jalaranti Yo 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 yo. Ilmu bisa nambah jalaranti nguti terus ya Semuanya hadap kanan gerak. Ayo para kanca mitra muda rupane putih ireng najan rupa putih ireng mitra muda akeh wong seneng. Semuanya hadap kanan gerak. Anake wong tani omahe ning pinggir kali tak
mantan mitra muda ojo main mata munda kakean dosa anake wong Jawa lunga mantan mitra muda. Semuanya siap, gerak. Lenjang depan, gerak. Tegak, gerak. Ibu jangan kita lupakan bagaimana dia korbankan waktu kita dalam kandungan sampai kita dikeluarkan. Bila sakit ibu merasakan air mata tidak dapat ditahan selalu mengalir seperti hujan susah bila kita melawan. Ibu jangan kita lupakan bagaimana ia korbankan waktu kita dalam kandungan sampai kita dikeluarkan. Bila sakit ibu merasakan air mata tidak dapat ditahan selalu mengalir seperti hujan susah bila kita melawan. Dikeluarkan bila sakit ibu merasakan